Lah niki kula bingung, Pak. Sing gadah damel menika Mbah Yayi Zainuddin. Lah kula kan napa niki Pak Din? Halo. Loh malah sibuk kali Bu Emawon niki lho. Ya Allah. Ngapunten, Pak. Bisane jenengan bungah estu Pak niki, Pak. Nggih. Gadah mantu nggih. Manis. Nah, kaya. Nek ngombe Den, nek ngombe iki bojone ditawani, Den. Ampun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngapunten niki pengantene pun mireng dereng anggenipun jawab salam. Pun mireng dereng pengantene jawab salam. Dereng nggih, baleni nggih. Pengantene niku asik, Bu. Ngapunten, baleni, baleni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Niki suasanane nggih mandan asrep Pak MC niki. Nggih. Pun mulai rintik sehingga jawab salamnya kita siapun nggih Pak Slamet nggih. Nggih. Muga-muga sing jawab salam kula niku wau diparingi yuswa kang panjang nggih Pak nggih. Keluargane sakinah mawadah warahmah. Lancar rezekine sing lanang tambah. Nggih, sing lanang nambah. Nggih, maksude nambah sayange kali bojone Pak tambah. Nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin fil awalin wal akhirin. Wasallim wa radiyallahu tabaraka rabbana wa ta'ala angkuli sahabatin rasulillahi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin Muhammad rasulullah sadiqul wa'adil amin. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim bismillahirrahmanirrahim. Fabi'ayyi ala'i rabbikuma tukadziban sadaqallahul azim al-ayah. Hadiratul mukarram ingkang kawula hormati kunjuk panjenenganipun Bapak Zainuddin saha Ibu ingkang kagungan dalem keluarga besar. Keluarga besar Bapak Marti yang datangnya dari Lampung Timur beserta keluarga besar dan rombongan beserta para pengawal pengantin ingkang kawula hormati dumateng para kiai, para alim ulama, para ustadz lan ustadzah, bapak haji lan ibu hajah, tokoh masyarakat pemangku adat dan segenap para orang tuaku yang selalu dan senantiasa saya takzimi, saudara kepala desa, desa Sukamulia, saudara Eko Susanto beserta ibu hadir di tengah-tengah kita, beserta perangkat staf dan jajaran, saudara Kadus, RW dan RT, dan saudara ketua dan anggota BPD yang sempat hadir pada pagi hari ini, para bapak ibu hadirin jamaah rahimakumullah, khusus pengantin berdua Mas Aden dan Mbak Lia yang duduknya dari tadi enggak pernah sedikit geser, rapet. Coba minggir saya ini Mas Aden, mingin-mingin MC ini wah. Kepada Mas MC Mukosimul Aukot dipun aturaken dah matur nuwun. Pertama-tama bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala limpahan rahmat barokah yang diberikan kepada kita di pagi hari yang insya Allah sejuk dingin tetapi penuh dengan kehangatan. Hangatnya kedua belah pihak keluarga besar disatukan dalam satu tempat, terikat dalam satu ikatan yang begitu dahsyatnya. Sampai ngendikane Gusti Allah, nikah niku mitsaqon khalidon. Ya, Mas. Kok mlongo ngono ngerti ora bahasane aku kowe? Mitsaqon khalidon. Janjine manungsa marang manungsa, janjine Gusti marang janjine kawula marang Gustine. Kuat janjine. Ya,
Oleh karena itu bersyukur kita kepada Allah dengan satu lafaz, dengan mengucapkan hamdalah, alhamdulillahirabbil, alhamdulillahirabbil. Adem nggih Bu nggih? Adem Bu? Nyedak kompor. Shalawat shalam monggo kita sarengan kita akan dumateng baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula lan panjenengan sami suwun-suwun syafaatipun mengke wonten yaumil kiamah. Lah niki kula bingung Pak. Sing gadah damel menika Mbah Yayi Zainuddin. Lah kula kan napa niki Pak Din? Halo. Loh malah sibuk kali Bu Emawon nika lho. Ya Allah. Ngapunten Pak, bisane jenengan bungah estu Pak nika Pak. Nggih. Gadah mantu nggih. Manis. Nah. Nek ngombe Den, nek ngombe iki bojone ditawani Den. Ampun. Ngombe kok dhewe. Iya. Bangga Pak, Pak Mardi. Niki mboten usah tausiah nggih Pak nggih. Long besane jenengan niku Kiai Dugdeng lho. Artisane napa? Ngoten nggih. Nggih. Jenengan kalih Pak Yai Zainuddin niki janjane pun mboten usah besan-besanan Pak. Nggih. Mergo napa? Silaturahmi pulang kampung reunian padha-padha wong Lampung Timur. Nggih. Piyambake saking Labuhan Mari nggih, jenengan saking Purba. Kinten-kinten pinten jam, Bu? Purbalingga Dugi niku pinten jam? Loh sedinten niku saking mriku Dugi mriki. Maksud kula saking Purbalingga teng Labuhan Mari nggih niku pinten jam? Lah ngono kok malah saka kono. Nggih, ra khusuk ibuke. Khusuk Bu, khusuk Bu, khusuk. Ya. Niku njenengan langsung tadi mpun dingin dikake kadhase nggih wong wong Lampung. Populer Pak teng mriki wong Lampung, nggih. Sita nika mandor besar nggih wong Lampung, besane wong Lampung kadhase nggih wong Lampung. Tukang manen nggih wong kathah Pak niku, Pak. Borong kabeh. Bapak Ibu hadirin yang saya hormati, insya Allah dimuliakan Allah berserasa keokeh Mas Aden dan Mbak Lia. Ya, hari ini Gusti Allah membuktikan antara awakmu lan awaknya. Ya, Gusti Allah membuktikan bahwa ini adalah jodoh yang memang diterapkan dan memang sudah ditakdirkan oleh Allah. Jauh sebelum kita lahir di muka bumi, di arsnya Allah wis tercatat antara Mas Aden dan Mbak Liah itu mau dipertemukan dalam ikatan pernikahan. Percaya ora? Percaya ora? Percaya kono ya ora ya wis. Niku Pak. Itu sudah 40.000 tahun yang lalu Allah menetapkan engkau akan ditemukan dalam hari ini. Dinane wis ditempoke, jodone ya wis ditempoke. Ngoten Pak Mardi. Coba jenengan pikir-pikir mboten tok Pak Mardi. Ngapunten ngapunten. Nek cara jenengan nek gur golek wedokan kados niki teng Lampung kathah mboten? Kathah mboten Pak teng Lampung Pak? Kathah. Wedok kados mriki teng Lampung nggih Kang? Kathah. Tak tekon Mbak Lia. Nang betul nganggitmu golek lanangan sing model ini keren yang nganggitmu. Kata Mbak Selamat, kata, gitu. Tapi itu tidak. Lu kau yang ngapok ngabeng arep nangis menungguin. Oh, rasa jeru-jeru, gue mau mikir. Ya, rasa jeru. Inilah rahasianya Gusti, Gusti Allah. Ah. Anak sampean asline sekolah Lampung tekan Palembang iki ngopo Pak tujuane Pak? Jemput jodoh. Kerja niku namung nggih
sambilan asine jemput jodoh nang pojokan omah pinggir sa. Lah, ini jemput jodoh. Nggih. Nek Gusti Allah niku pun paring nggih kados niki, Pak. Nek dipikir dari Purbalingga, waduh, ngapun Pak niki Purbalingga. Purbalingga Lampung Timur Pak niki, Pak. Senes Purbalingga sebelah Sukamulya senes niki, Pak. Aduh. Intik, intik, intik golek kerjanan nok Plembang. Dilalah duwe dulur nang nggon. Buke digiring mrene sak itik karo malaikat ketemu bocahku. Jodoh. Oleh karena itu saiki tinggal awakmu wong loro mensyukuri iki sing wis dadi bojo. Sopo enak budi kae. Ya. Bersyukur bojo. Mula kowe api-api ngendikane Gusti Allah la in syakara la in syakartum la ajidanakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Disyukuri. Ngapunten-ngapunten Pak. Urip niku nek mudah pinter syukur marang Gusti Allah niku ben benah apa meneh wong omah-omah. Ya. Duwe bojo lemu nggih alhamdulillah. Alhamdulillah. Duwe bojo dawur ya alhamdulillah. Ngono nah. Duwe bojo lemu ya alhamdulillah ora patekno kok nek kasur. Ngoten mawon. Duwe bojo cuwilik sing eram-eram alhamdulillah bonceng-boncengane ben enteng, ra mecah keban. Kudu pinter bersyukur. Ya, harus pandai bersyukur. Nek ora pandai bersyukur sakit lara atimu. Ya. Oleh karena itu pandai bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bapak Ibu hadirin yang saya hormati, insyaallah dimuliakan Allah. Pesan singkat saja buat kamu berdua ya. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nek wong pengin mulya urip ana donya telung perkara kudu diugemi. Ngerti diugemi ora? Diugem. Apa ya diugemi? Diugemi ku, napa Pak Marji diugemi ini ku Pak? Diugemi kok digogau apa ya diugemi? Dicekel, wes diugem, digegem. Kalimatnya digegem jadi diugem, diugemi utawa dijal jalani. Ya, siji nomor siji. Ya. Wong omah-omah iku pingin tentrem ayem omah tanggane telung perkara pokok kudu dilakon lakoni sing nomor siji wabirul walidai nih ya ngerti aku ngomong apa mang wabirul walidai hormati wong tua loro. Siapapun wong tuane dhewe, siapapun bapake dhewe, siapapun ibuke dhewe, ayo padha dihormat, hormati. Mula pujangga biyen nek ngomong dadi anak iku kudu pinter manggul dhuwur mendem jero. Maksudnya nek bapake mati dipawang sing dhuwur ngono ta. Ngono ya nang. Mboten. Mboten ngoten. Ya. Artinya sebagai seorang anak ini kudu bisa memuliakan wong tua. Muliake wong tua kebiasaane pirang-pirang. Ya. Ojo gawe eleke wong tua nang ngendi kita berada. Ki muliane nek awakmu berbuat baik sing bangga sapa? Wong tua. Ngoten nggih Pak Mardi nggih. Ngapunten ngapunten Pak Mardi. Pun pinten taun ki ambek teng Palembang mriki? 9 taun. Ibuke pisah kali anake 9 taun nggih ayem mawon. Betah pisah kali anake. Nggih betah mawon Pak, sing penting kirimane anak. Ngaten nggih.
Nggih. Ya, itu bisa suwe kan. Aku yakin model Mas Aden ndak pernah bikin jeleknya orang tuh, orang tua bikin harumnya orang tuh, orang tua ngene-ngene ujug-ujug mak betunduk awakmu nang Plembang oleh jodoh. Serah ngirimi biaya-biaya dhewe. Ngoten nggih, Pak nggih. Alhamdulillah angel golek pelanangan ngene iki ya. Inter biayai dhewe separuh, separuh yo kiriman. Ya, itu. Ya. Itu wa birrul walidain, hormati wong tuamu, mulyake wong tuamu, manggule sing dhuwur. Ana ape anak wong tua melu anake sapa Pak Mardi kan kaya candi Lampung Timur. Aja dadi gareng cah Lampung, nggih to, elek, mulane dimulyake nggawa wong wong tuane. Hormati wong tua. Mendem jero ana eleke wong tua ditutup. Ya, ojo ngrasak-rasak wong tuwa. Wa birrul walidain, sing pokok tur yo ndongane wong tuwa, wong tuwa. Ndongane wong tuwa kebesarane. Akeh nang duit, kebon, emas. Kuwi sangune nang akhir. Akhir. Ngono Mas Adil ya. Bukan wis cerdas, bukan. Sangune nang alam akhirat kuwi amal kebaikan lan ngibadane marang Gusti ya Allah. Mula esek nang alam dunya ikilah kita golek sangunang akhir akhirat. Mula ngendikane Kanjeng Nabi, man arada dunya fa alaihi bi ilmi, man arada al akhiratu fa alaihi bi ilmi, wa man arada huma fa alaihi bi ilmi. Nek kita pengen selamat akhirate kudu duwe ilmu akhirat. Akeh ilmu akhirat wis rasa belajar nang ndi? Belajar karo Mbah Yai Zainuddin. Calon bengi-bengi nyekel penah njaluk belajar. Itu ya. Sangune. Makanya ada salah satu hadis yang sudah sangat populer, ad-dunya majra'atul akhir. Akhirat dunya iki sawah ladange akhir. Akhirat neng donya kita golek, neng akhirat ngisuk menikmati. Nek nang donya ora golek sangu, besok nang kono bakal sengsara. Nek nang donya sengsara lan duwe modal ndak masalah, mlayu ngene Kang Muji, aku ora iso udut, nyilih duwite kanggo tuku udut cilik. Kang Muji, aku ora iso tuku beras, njaluk duwite kei. Nang akhirat wis dhewe. Golek Kang Muji yo angel. Yo nek bareng ora, wong Kang Muji wis dhisik nang surga mergane seneng sedekah kok MC ora perlu dibayar. Ngono kuwi bareng. Itu. Ya, itu MC. Artinya apa? Berbuat yang baik itu adalah salah satu sangune akhirat. Belum amalan-amalan sesama manusia yang lain. Iki sene wis nang akhirat dhewe-dhewe. Ya. Kadang-kadang awakmu karo Pak yo ora kenal kok beda pisan. Lho, biyen kok Pakku ngono saiki dadi ngene lho, Buku. Pakmu wis lali karo awakmu besok. Ya. Mula ayo setelah dunianya dikejar semaksimal mungkin, akhiratnya pun harus diperjuangkan sebanyak-banyaknya. Urip harus imbang. Ya. Jangan berat sebelah. Bapak Ibu hadirin yang saya hormati dan insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya kira itu saja. Tawo nggih mboten kepenak kalian Mbah Zainuddin. Mbok ada kalimat kurang pas kiranya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul kalam ihdinash shiratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.